Rep tidem tan ana swabawa ingkang kapirengan namung jumenglunging embaning gongso kodhok ngorek ya sandalem Kanjeng Panembahan Senopati tur nalika samono minangka hangiringi penganten sekalian anggenipun nindakaken lampahing tata cara adat panggih hamengku werdi pangudi kambuing penggalih lon-lonan gunyul mangsana tindakipun anyaken wonten ing papan piniji kepareng sampun samapta abon-aboning upacara Ibu Ulfah Jamilah minangka saking Sanggar Paes kepareng hamrat ditesaken lampahing tata cara adat menika katon kumlawi astaning penganten ambalang gantal tumuli kepareng tanggapasta sigra hanjengku penganten putri wonten ngarsanipun ingkang kakung sagunging para tamu sinedan kakung saha putri sumangga sesarengan kula dherekaken amirsani gelaring endahing budaya tetilaranipun para luhur ingkang linangkung ingkang kapendhet saking sumbering karaton Surakarta Hadiningrat pilih wonten ing wanci siang menika penganten kakung kinacaran hamidak tigan tinindian ing delamahan pecahing tigan wonten kalih rerupen abang lan putih minangka hamengku pasemon hamidak wiji suci dadi tumuli penganten putri hamiji sukunipun penganten kakung pratandha bektinipun tan ana ingkang hangayomi anenuntun saha manembah wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa kajawihan namung Sang Binagus ya bagus Rizky Kurniawan Bagaskara Sarjana Kutansi Ibu Ulfa Jamilah minangka saking Sanggar Paes ingkang kepareng hamrat ditesaken lampahing tata cara adat mriku tumuli penganten kakung nganti penganten putri kepareng jumeneng anindakaken pradak sinak Roro Ayu Oktiana Wahyu Mulyaning Sarjana Arsitektur kepareng hanengenaken ingkang kagungipun kanthi jajar sumanding jumeneng kasingepan slindur dening Rama lan Ibu Bapak Ibu Mulyadi sarjana teknik sekalian kepareng badhe jengkar saking sasana panggih jengkar saking sasana panggih tumuju wonten ing papan palenggahan rinengga
kanthi lilo legowo Bapak Ibu Mulyadi sarjana teknik sekalian nguningane kang putri kepareng sampun kegandengan asta tan besok ingkang saritmu nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa mugi satemah penganten sekalian amanggih bagyo mulya wonten ing donya tumekeng ing uri mugi pinaringan hayu ayem lan hayem minggahipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah